Gusti. Wis dadi niate awake dhewe Gatotkaca wis pasrah kaya ngene. Mung sumangga Kakang Brajacanta bat-obat iblis lanat menungso ramanan. Mati dereng ngaripi. Gatotkaca bat-obat. Sing tak jaluk kowe iki duwe jiwa kang prawiran. Aja dubes sing oman-oman karo kowe iki pamanmu dhewe banjur kowe pasrah bongkoan kaya ngono. Kula teguh timbul rasamu. Kowe arep dadi ratu lho, Ger. Kowe ngayomi sagambara kawula sanegara Pringgondani. Yen ringkeh batinmu kaya mengono kowe banjur kaya ngapa kanane Guru Pringgondani. Tak belani Gatotkaca, tak belani. Kowe melek marang kamukten, kowe blereng marang bondo donya bat-obat. Cangkemmu mencra-mencre Brajadanta. Panjen tak dadi niate Brajadanta mati dening aku. Lari ora duwe katik dayan. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sedijo ana wigati apa dene kowe suwat mongko tanpa tinimbalan? Apa pancen saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane? Mula diage matur marang pamanmu ing Astina nggir Sedijo Buma Narakasura. Wali-wali menapa paman? Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten, tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula. Namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Stijo Buma Narakasura. Ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Astina janur gunung Kadingaren. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Wali-wali menapa? Sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng Paman menika estunipun badhe nyuwun priksa. Kowe bakal takon babagan apa? Menapa inggih lakar kaleresan paduka Paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan saking kepunden kula paman kula Pandhawa bilih kalanggan sak mangke kadang kula pun Yayi Gatotkaca badhe kajemenengaken Nalindra negaring Pringgondani. Nuwun sewu paman. Pawarta menika kala wau jumbuh kaliyan ingkang sampun kula tampi. Menapa namung pawarta ingkang kandhek wonten ing pekabaran. Ya pancen kepara nyata. Pamanmu entuk nawala saka pamanmu ing Jodipati. Yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatotkaca ana negara ing Pringgondani. Ateges pekabaran ingkang sampun kula tampi menika nyata. Ya pancen kepara nyata. Lah menawi sak mangke sampun kepara nyata, kula badhe nyuwun priksa. Miturut paman ing Astina, miturut paman Prabu Duryudana, paman Werkudara anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika. Nuwun sewu. Kula namung badhe nyuwun priksa sarta njumbuhaken dhateng manah kula. Menapa cocok menapa mboten? Sing dadi karepmu kepiye? Miturut paman Prabu Astina menapa sampun trep tuwin sampun pantes Gatotkaca lenggah dampar negaring Pringgondani. Awit nuwun sewu. Menawi dipun titip priksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi, Gatotkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi. Monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Tremboko ing mijil pawestri. Ateges Gatotkaca menika mboten gadhahi hak tumrap ing negari Pringgondani. Nanging sabab menapa Gatotkaca dipun jumenengaken Nalindra dening paman Werkudara wonten negari Pringgondani. Nuwun sewu. Menika namung pitanganipun ingkang putra ing Traju Trisna lho paman. Menawi pitangan kula kapenggalih lepat, kula sumanggaaken. Nanging menawi penggalipun jenengan jumbuh kaliyan manahipun ingkang putra ing Traju Trisna. Ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Stijo, wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur mau pancen kepara nyata. Nanging sak temene apa ingkang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Astina wis bener. Leresipun benere merga wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar. Tegese mesake sagung para kawula dasi. Nggone wis padha kelangan pengayoman.
Mula Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani tumrap pamanmu wis bener, ya ming petang-petungane pamanmu rada gesek karo atimu. Petanganipun paman Prabu Ngastina kados pundi? Gatotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan apa dene kasekten, angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Mongko Gatotkaca kuwi wada tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa iya Gatotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara ing Pringgondani? Mbok menawa saka petunganing paman Ngastina, nadyan mengko sembada pamanmu Jodipati nglenggahake Gatotkaca dadi ratu, nanging ora suwe bakal tumpang suh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani. Setijo. Lah menika ingkang kula kajengaken kanten menika. Namung imanipun kula menika nggadahi kekiyatan menapa? Lan kula menika nggadahi kasantosan menapa? Upami kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gatotkaca, menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggihi dening Kanjeng Rama ing Ndrawati, sampun telas kekiyatan kula, mboten nggadahi menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Mongko nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong, ngleresaken tumindak ingkang mboten leres. Tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng Paman Jodipati, Paman Prabu Ngastina. Ing Durnayana panalingan ora majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Kok sing ngger putuku Setija wonten timbalan ya. Apa kang dadi atur marang saning anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener. Ya ming tembungmu ingkang sekelima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna, ya mbahmu ing Sukalima. Liripun Paduka kaparing dawuh mekaten, dasaripun menapa? Lho, ngene ngger. Nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener, nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok, apa iki wis mbok atur satemene Gatotkaca ora duwe wenang tumrap negara ing Pringgondani? Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katentremaning Gatotkaca, nggonmu wani ngogak-ogak kelawan jumenengane si Gatotkaca. Aja wedi, Ger, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni. Iya. Niat kula panci mekaten. Lan estunipun anggen kula sowan nyuwun Kanjeng Paman Prabu Ngastina menika, estunipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Loh, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu, aja kuwatir. Ya mong iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Gatotkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Lah kok jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabah apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Ingkang sengawit padha bingung golek srana supaya Gatotkaca aja dadi ratu ning Pringgondani. Lah kok jebul. Sira putu Prabu Trajutrisna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine? Ah, padha karo tumbe entuk tutup. Inggih, Eyang. Nampung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandhingan kelawan Nata Ndrawati. Monggo Nata Ndrawati menika tiyang sepuh kula piyambak. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi, menawi dipun panggihi Kanjeng Rama, lah menika ingkang kula ajrih. Ateges kula sampun boten gadhah kekuatan rempuk-rempu kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Nggih. Setija wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani. Wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jantane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urip iki mung sengkuni karo Durna. Ning kuwi keliru. Kuwi keliru Setija. Lho. Klentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik dhewe sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna. Ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, domongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Nata Ndrawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna sing tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentek-bentekke Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon? Bapakmu ku ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, mbuh nyata mbuh ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa.
Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok. Ngono? Tor bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggo napa aku tak takon. Bapakmu ki wong jireh, bapakmu ki wong ora wani perang. Apa kowe tau ngerti? Kresna wani perang. Apa kowe tau weruh bapakmu jaman nom biyen jenenge Narayana tau perang. Kae iki wong licik, kae iki wong jahat. Jaman nom-nomane biyen dadi tukang rampok, tukang begal, tukang maling, tukang ngesu ana Widara Kandang. Kuwi kondange bapakmu. Tur ta ora wani perang. Saora-orane sing dijokke mung Udawa, apa dene Setyaki, apa dene aling-aling marang para Pandhawa. Mula katone Digdaya Sekti kalintang jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireh getih wedi mati. Wong ora wani adu arep. Wong ora wani adu arep sing dijokke mung para Pandhawa. Saiki kowe kelingan apa ora? Aku tak takon karo kowe dadi anak ki rumangsa dikiwake apa ora? Aku tak takon. Kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak? Kowe iki padha karo dikuwalonke Setija. Kowe iki dikuwalonke. Bapakmu ki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu ki nggone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Trajutrisna? Tau? Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu ki malah sajake durung tau ana ning Trajutrisna, teka ning negaramu. Nek kon ning Ngamarta, cucu wis tekan Ngamarta. Engko sore mulih. Mengadus tok bali ning Ngamarta meneh. Kuwi Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Durati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Tau digatekke? Ora to? Mbokmu Dewi Pertiwi ki mung sing gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah, mergo nek guyon-guyon Ibu Pertiwi paring buka lan sandang kang murah kapi. Wae ngoten iki. Kaya isa-isane. Rumangsaku kok omongan serius kok jur mak blindre. Ada? Kelingan ora kowe? Sapa sing gatekke mbokmu sapa? Ora ana. Mbokmu diwenehi kaya lahir batin ya ora. Kowe mung didadekke ratu tok ning Trajutrisna mergo nggo nyirepmu bal-babaling kanepsonmu, nggo nyirep marang kamurkanmu, nggo nyirep yen to kowe iki ora trima karo bapakmu. Terus kowe diwenehi negara, ditraju negara mau sak bobot sak traju karo negara Dwarawati, terus kowe dadekke ratu. Wis, ora tau ditiliki, ora tau dikaruhke. Malah kowe sing ngaruhke, malah kowe sing niliki. Mergo bapakmu ki mendem karo kamektaning para Pandhawa. Ning nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis ta. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena kabeh mbok ditresnani karo bapakmu. Ning bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki nek cara aku ora pantes urip wong tuwa kaya ngono kuwi Setija. Kapan limene kok mung disodori gethuk. Mboten napa-napa. Nggih, nggih Dipati, nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh, nggih, nggih. Nabok nyilih tangan. Nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu to negara ing Pringgotani, ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kurawa Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Garukaca. Garukaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih. Utawa menggaris ngandhapi. Oh. Niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih nggih Kakang Tunawah. Syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabehing tumindak niku wonten resikone. Resikone pripun? Ning nganti Setija menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwun Ndarawati. Nggih. Mongko Pandhawa ora trima. Setija mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara, diajoki ning Pradata Adil.
Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajaki sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajaki Begawan Durna. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Angge goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan niku senengane ngedeg-degi ora. Oh, nek ora golek ember rekoso iki. Ajeng ki napa? Ajeng ki krukup. Apa Sencaki pangling ro sandangan sampeyan? Sencaki melayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna kepruk glugu cengkele diek. Wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisra. Sing jeneng kula ngenggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mibiti ala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tumindak ala bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma dia apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan niku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono. Sampeyan niku janjane belani kula napa belani Pandhawa? Kula mboten belani sinten-sinten. Bawadula. Wonten dawuh, Gen. Lah ingkang sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal menika dados Nalindra. Pandhawa baritipun wantuni dening pun Setija Bumana Rakasura. Nggih, Gen. Sampun ngaten menika ki mau. Padukana Prabu sampun ngantos kesesa. Padukana Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Latri lenggah ingkang prayogi ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten negari Pringgodani. Menawi mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal nganipun dados Nalindra. Oh, ateges anak kula putu kula Setija menika saged murungaken Gatotkacanipun dados Nalindra. Nanging menawi Setija mangke wonten kabar kecepeng lajengipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten kelepetan dedosan. Kurawa mboten kelepetan dedosan. Nggih. Kurawa mboten tumut-tumut. Nggih. Nek Setija ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu. Sampeyan ki meneng apa ta? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, ya ming kula ngawekani. Sampeyan ku wis ngedeg-degi malahe. Nggih. Nyuwun pangapunten, Gagang Prabu Karna ing Awangga. Wonten dawuh Yai. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majengake kula kapiantara. Kula semanggaken Gagang Prabu Karna. Sabeng Karna mawingis-wingis katon lerandheping Trisula. Netra Marakata ler kabaranang. Nunamet pasang Kalimantan tabik tina bena ing lodone dumawing tawang toang. Menawi wonten lepatipun aturipun ing Raka Ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami. Yayi wonten dawuh. Lareking pirembagan wonten madaning datul ya menika kala mau. Kula sampun matur pungkasane ngatur kula rak matur kaliyan Paduka Yayi Prabu. Yayi sampun ngantos kuwatos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos kuwatos Pringgondani dados tunggal negari Ngamarta nadyan Pandhawa menika rangkep 1000. Waton tasih cetha pocapanipun ing Raka Ngawangga. Kula sagedipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa, nyernaken para Pandhawa. Ramono nuwun sewu. Kula getun sowan dinten sak mangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyono-nyono jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kelepetan dedosan. Angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna awit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh. Ingkang mestipun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Ing atasipun Begawan Durna menika pandhita kondang kalukeng rajaman nemenipun Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kaliyan Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul Pendhita Durna nika mujudaken pendhita genthong umos merak kecancang. Pendhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing atasipun piyambakipun wantun damel karti sampe kok bibraken jemenanipun Gatotkaca sarana ngginakaken tenaganipun Nalindra ing Tradutrisna. Biya. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina menika tasih ngaten menika cak-cakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negari Ngastina dipun sekecaken kula nyuwun pamit Yayi. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok
Wah, merinding krungu suarane. Pendhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa, wujude pendhita genthong umos merak kecancang. Pendhita genthong umos merak kecancang niku pripun? Lho, sampeyan dong mboten? Mboten. Mula kula lara ati wong ora dong artine. Wah. Pendhita merak kecancang menika sawijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinehi pangan. Mula sampeyan dianggep pendhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho, niku bener. Lho. Niku bener. Lah gunane apa kula dadi pendhita ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu. Nek ewuh ki apike dina apa? Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Oh. Pendhita aja kok pendhita Mbah kaume nampa e. Nggih. Nggih pancen bener. Mula kula ora bakal nesu, kula ora bakal pripun-pripun tipate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu Ngawangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin nggih. Nek kena panas tumuli dadi ajer, nek kena adem tumunten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun, tumunten badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Pun to pitados wong Salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong Salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun pasrahaken anak Prabu Ngastina. Paman wonten dawuh dinten samangke kados sampun cekap pasiwakan Paman medal Jawi niti priksa lampahipun anak kula Stijo Bu Manara Kasura menayapan leres tumuju dhateng negari Ngamarta mliginipun negari Pringgodani sampeyan nekuk penjalin ora usah ngetutke Hangger Stijo bali ning negara Ngastina. Non ngestaken dawuh Bawaduna wonten dawuh Gen kula kanthi manjing sasana pambujanan menapa menika Gusti Allah paringan. Sasana pambujanan kok ora ngerti. Loh, wong nek ora ngerti ki takon. Isin takon keblasuk dalane. Kaya apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan ngono lho. Nek dijawake isin takon keblasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan menika napa, Dik? Sasana menika papan, bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem, nggih? Iya. Monggo kula dherekaken karo nalinte nek kon mangan kok sregepe ora jamak blok suta wis saking Sukalima kula minggone klebon menapa-menapa nggih nggih kula semanggaken monggo kula dherekaken monggo Durna sarengan kan Nyai Ratu Banowati ha nggih ngestaken dawuh Kartomarma wonten dawuh Kartomarma wonten dawuh sinuwun Budhana kang padha sibu ingsun kundur kedatun nun parmadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma Purna gati ning pananggilan. Sanata kundur kedatun jeluk saking damparan kena grapit gambaran gading kadhiraken sanggen kurumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil wacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosi Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candraning dawuh nggih. Ngawi sangganing para wadya bala Traju Trisna ingkang paman Pancatnyana kadung dawuh. Nadyan kula ingkang rayi pun adipati Ayah Griwa cumadung dawuh. Sinuwun Prabu, nadyan kula pun mau dara cumadung dawuh. Nadyan kula pun ancak ugra cumadung dawuh sinuwun. Paman Pancatnyana wonten timbalan. Napa sing kula aturke kalawan Paman Pancatnyana nalika semanten? Wonten dawuh saking Paman Pancatnyana kula kinenjun pertimbangan wonten negari Ngastina. Jebul pinanggihipun Paman Prabu Duryudana raosipun ugi mathuk tuwin gathuk kan pengangkaipun Stijo. Anggenipun kula mboten nyarujuki kadang kula ing Pringgodanipun Gathuk Kaca Jemenata wonten negari Pringgodani. Tan pandhe badhe angimbangi dhateng panguwaosipun Nalindra ing Traju Trisna. Lah inggih menika langkung prayogi. Mula ingkang saking mriku ingkang Paman Pancatnyana cumadung dawuh kados pundi dawuhipun ingkang Paman ing Ngastina. Paman Prabu Duryudana boten paring pangandikan namung ingkang paring pangandikan Eyang Penemban Durna. Penemban Sukalima paring dawuh menapa? Jumbo kalian kula ingkang ngaturaken dhateng Paman. Estunipun kula menika kepengin jumangkah nanging tida pangraos kula. Sabab kula ajrih kalian Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Nanging jebul sak gedhagan menika kadhi tinarbuka manahipun Setija. Kula menika anak sing dikuwalonke dening wong tuwa kula dhewe. Kula anak sing dikuwalonke dening Sudarma kula dhewe.
Kanjeng Rama Prabu Ndarawati tan boten nate ngatosaken dhateng gesangipun ingkang putra Setija. Rinten pantaraning dalu ingkang dipun gegadang tuwin dipun deng-deng kaya kendhang. Namung kewajibanipun menawi dados pamomonging para Pandhawa lan suing para pepunden kula Pandhawa. Mila perkawis menika badhe kunarya pancatan anggen kula badhe ngorak-arik pahargyan jumenenganipun Gatotkaca. Oh, ladal. Menawi tetela mekaten ingkang paman namung jumurung ndederek nggih. Menapa ing dados kersa Paduka kula namung nderek. Radyan kula iki namung nderek ing abdipun Adipati Yayagriwa. Sinuwun ing abdipun Maudara inggih namung cemadhong dawuh. Dinten samangke kula aturi ketapakan sanggih para Wadyabala saking Traju Trisna. Wadyabala buta patang penancat sak panekare pisan. Ginan prapta negaring Pringgodani. Menawi sakmangke para yaksa sami mireng wonten gegeran ing mapan wonten ing Daturaya negaring Pringgodani. Kula aturi ngebyuki Bathang Sayuta pahargan jumenenganipun Gatotkaca dipun damel sungsang bawana bali. Ngestaken dawuh. Kula badhe nitih titian Yai Wilmuna ngambah Dirgantara Paman Pancatnana tak kula suwun supados minangka jujuk ing ajurit yen Wadyabala saking dedharatan tumuju dhateng Pringgodani. Lho nggih, lajeng pangkatipun Paman Benjang menapa boten kitang sambung obor lintang kula aturi bidhal dinten menika. Lho nggih, ngestaken dawuh nggih. Arantak laku ning Wadyabala saka Traju Trisna. Arep menyang endi Gok lan wigatine apa aku takon karo kowe. Nadyan aku kuwi dadi nalindra reh-rehaning Prabu Setija Bawana Kasura. Tegese negaraku negara jajaning Sinuwun Prabu Setija. Nanging aku ora diparingi dawuh. Wadyabala Traju Trisna arep menyang endi lan wigatine apa kok? Nek miturut kabar sing kula tampa, santer pawarta sumebar lumantar gethok tularing para prajurit. Ya, Sinuwun Prabu Setija ajeng lumarap dhateng negari Ngamarta, utamanipun negari Pringgodani. Lho, wigatine bakal gawe geger supaya Raden Gatotkaca mboten kasembatan dados nalindra wonten negari Pringgodani. Ana sambung rapete apa Gatotkaca karo Kanjeng Sinuwun Setija Bawana Kasura? Lah kok dadi Sinuwun Prabu Setija ora nyarujuki Gatotkaca dadi ratu? Nuwun sewu, niku janjane le mungsuhan wiwit cilik. Wiwit isih muda niku Prabu Setija kalih Raden Gatotkaca niku wis seneng jotosan. Mula le duwe rasa mungsuhan nadyan ketoke lair sedulur ning batin. Wah, sapa lena? Niku wiwit cilik. Mula wis ora memper nek Sinuwun Setija nek weruh kamulyane Gatotkaca niku meri. Nek weruh kamulyane adine lanang tetuka niku mesti Sinuwun Setija niku meri. Nek janjane kula ora mathuk karo pembali Sinuwun Setija. Sekawit janjane mboten enten perkara, ning bareng teng negara Ngastina diububi sajake diububi karo Begawan Durna. Lah, tumbuh entuk tutup. Terus mungkar kamurkaning Prabu Setija. Saya-saya diunekke nek Prabu Setija niku dianak kuwalonke kalih Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati sapa? Bapakne Setija. Jenengane sapa? Prabu Kresna. Yen ngono Sinuwun Prabu Setija bakal wani karo wong tuane. Nggih. Merga diububi karo Begawan Durna. Nyat Begawan Durna niku cangkeme elek. Niku pendhita, ketoke serban ketune putih, ning atine ning niku pendhita ndok bosok, ketoke katone njaba putih ning jero mambu. Niku Begawan Durna. Ngono, nggih. Lah terus pripun? Sampeyan ajeng pripun? Kok wonten dawuh. Negaraku mbiyen ditelukake karo Prabu Setija. Yen aku ora diwenehi urip karo Prabu Setija, aku wis dipateni.
Ning mergo saka apik-apike Prabu Stijo menehi urip karo aku rakyat negaraku saiki dadi jajane negara Traju Trisna. Nggih. Terus aku arep belani Prabu Stijo. Nuwun sewu, sing mang belani niku tumindak sing luput. Mengke sampean ora mangan angkane gabul pulute. Ngoten, ngati-ati. Bela ya kena ning dipetung sing mang belani niku bener apa salah. Aku ora peduli bener apa salah. Sing baku ana ing paningaling Prabu Stijo. Aku ketok ratu sing ngabekti. Oh, nggih mpun. Terus niat sampeyan ajeng pripun? Goleki Prabu Kresna. Lah jare Prabu Kresna kuwi bapakne Prabu Stijo. Nggih. Monggo ora adil karo anake, jaremu. Nggih. Terus Prabu Stijo arep ora trima karo wong tuane. Ora ngono to kuwi? Nggih. Mulane aku dudono dalan ning Ndorowati. Dalan ning Ndorowati ngendi parane gok tak jujuke. Kresna tak bandane, tak krincunge sikile. Tak aturake sinuwun Stijo, aku entuk bebungah, saora-orane entuk pengalembana. Sing kandha sapa? Sampeyan niku ora entuk bebungah, ora entuk pengalembana, nek sampeyan wani teng negara Ndorowati malah cemplung bandosa. Lho, cemplung bandosa piye? Sampeyan niku nek ora ngerti, mang takon, mengko ndak keblasok. Aja memangan, nek durung weruh rasane sing dipangan, aja menganggo, nek urung ngerti carane menganggo, aja lelungan, nek durung ngerti papane sing dituju, mengko ndak keblasok. Niku lho tembung kuna niku do dititeni to. Ora ngawur gawar ngawur. Lho, sajae kowe kuwatir aku tekan Ndorowati, mboten ming kuwatir, ning deg-degan ati kula. Nek sampeyan tekan negara Ndorowati, urung ora urung kula bakal kelangan juragan. Sebabe sampeyan mesti tekeng pati. Kok iso ngono? Iso mawon. Kula niku mboten ampun maido kalih kula. Kula niku arep baturne wis wareg mangan mblek. Hus. Gempalaning jagat legi lah asining kahanan. Togok niku wis pengalaman. Kula wis hafal karo wong Ndorowati. Nek sampeyan tekan mriko, ora usah ketemu karo Prabu Kresna, ketemu karo wadine Satriya Garba Ruji. Jenenge kekasih Raden Setyaki. Sampeyan ngrasani Prabu Kresna, krungu Setyaki, kepruk tangane tengen, piur sirah sampeyan ajur sewalang-walang. Setyaki kuwi sapa? Senopati Ndorowati. Kalih sampeyan gedhe sampeyan ning digdaya mrika. Lho, mboten lho. Niki tenan. Sampeyan domongi aja maido. Lho lah iya, aku ki ora maido. Ning apa iya tumon? Aku kalah karo Setyaki. Gusti. Kula niku ngetutke ratu kaya sampeyan niku wis ping bola-bali. Ngoten. Niku sore gleleng ning mengke jam 3 modar. Niku bola-bali, mbok wayangan temu di pawon nggih ngoten niku mingan. Ya aja terus dimentahke ngono to, ngeyel sengit aku. Apa kira-kira Setyaki tanding karo aku menang Setyaki? Menang Setyaki. Pun to, totoan. Setyaki niku duwe pusaka ampuh jenenge Gada Wesi Kuning. Niku ampuh kegila-gila gedene ming sak lengan bayi. Tak ta, Kang? Ya udakara kurang luwih semono kuwi ya, Kang. Ha iya. Niku tenan, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming sampeyan tutuk Gada Wesi Kuning terus nggon sirah. Niku saka bathuk niku mlethek. Letik-letik. Terus matane ucul. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustine kok kaya ngono. Ngeyel kok mangkel. Modar sampeyan. Wis, modar-modar ki karo Bendara. Mboten ngoten, nyatane kaya ngoten kok. Terus mengke nek Setyaki sampeyan iso menangke karo Setyaki. Nek ketemu Prabu Kresna, sampeyan malah kentekan ngakal. Prabu Kresna niku ora tau perang ning digdayane ngliwati menungsa lumrah. Dasare ditis Sang Hyang Bathara Wisnu. Duwe pusaka jenenge Senjata Cakra. Niku pusaka rasah diculke nganggo gendhewa, cukup dibatin. Cakra, ana ratu sing arep mateni karo aku. Ratune ning kono kae. Mlayu dhewe kono tugelen gulune. Muni. Metu saka kancing gelung nerotas jangka sampeyan tel. Pedhot wae sirahe ora tiba saka landhepe pusaka. Dadi ngerti-ngerti sampeyan kelangan ndas. Niku Senjata Cakra. Niku durung. Mengke nek Kresna wis nesu tenan nyenggol bedoring Kyai Kesawa. Panah mapane teng kancing gelung. Disenggol Kresna, ilang wujuding nata Ndorowati dadi buta gedhe banget. Niki lho. Iki. Apa niku? Kari milih. Ngoten. Niku biasane dadi wayang 10 ming dadi wayang 1. Niku sampeyan candhak karo niku banting buk didak nyet modar.
Lho, gedene semono kuwi. Nggih. Ayo, piye? Engko apa ya dadi kaya ngono kuwi? Dadi tambah karo 0,5 juta. Abote? Ha iya. Kesel e padake. Lho, ngoten niku. Tokok, lho. Ning saura-urane kudu ngaturake dharma bekti karo Prabu Stijo. Terus penerno negara Ndrawati sadurunge Sinuwun Stijo tekan kono aku kudu iso ngrangket nata Ndrawati. Men entuk pangalembono, men dianggep aku setya bekti karo Prabu Stijo. Wah nggih monggo mawon duduke darane lho. Nggih, kula duduke darane medal iki mawon. Mengke nek pun mentok tekan sarean, sampean mang menggok kiwa kula keririku. Lho. Arep ngopo? Ngeduk jugangan sisan. Lho, nggo ngopo? Nggo mendem kuwi, engko ndak tak nggo bali. Wong mestine bakal tekaning pati. Ngembe karo aku, tontonan kricaning iki abdining Prabu Stijo. Nggih, kersanipun. Pethuke wong Ndrawati gok sing ati-ati, sinuwun sing ati-ati kula tut wuntat kalih sampeyan. Satriya dedeke ora spirwa kantet ngeyayat bringa sing nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tam kedhep. Sapa kowe? Takon karo aku le dhisik ngaku kowe sapa? Wah, Junjung Dongko apa babamu? Takon karo aku Nalindra saka ing Terbelo Suket. Terbelo Suket ya Prabu Wirambana Loka. Umume Wirambana Dewa. Kok Wirambana Loka. Ya wis ben jenenge dhewe-dhewe kok pancai kowe. Wirambana Loka, Wirambana Loka. Kekeseting Prabu Setija Buma Narakasura. Kekeseti anak Prabu Setija. Ya, sapa kowe? Senopati Ndrawati Raden Setyaki. Sapa? Setyaki. Setyaki? Ya, iki sing kandhake togok mau. Wah, pancen dedeg piadeke ora sepira ning tangane katon kenceng ngarenceng otote ketok kabeh. Babamu. Sing mburi? Patih Ndrawati, Patih Udawa. Patih Udawa dasar Purnyata. Kowe sapa? Wirambana Loka. Wirambana Loka ya. Kowe gatine apa nlonjong bontol agama wener negara Ndrawati? Setyaki ana marat. Niatku mung bakal mbondo tangane Ratu Ndrawati, ngrincung sikile Ratu Ndrawati. Nek tak bondo tak krincung sira leboke pakunjaran, pasrahke marang Prabu Stijo Buma Narakasura. Mbok mengko dadi ning wigati aku kepengin misungsungake dharma baktiku marang Prabu Stijo Buma Narakasura. Kanthi cara mengkene bakal lakon nggonku bakal paringi bebungah lawan Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura Setyaki. Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira. Oh. Wirambana Loka. Ana marang. Ora-oraban swaramu ndrawini kaya grojogan. Ngoceh nyerweteh kaya benten sewu nebo pategalan. Ora sandadak ngrasani Koko Prabu Ayu, kowe iso nglangkai bathange Setyaki. Kelakon penjangkamu ketemu harukan Koko Prabu Ndrawati. Iye. Kowe iso nglangkai bathange Setyaki, kelakon ketemu harukan Koko Prabu Ndrawati. Wah, sugih kendel Bondowani. Wani karo Wirambana Loka ora ngerti kondange marang Prabu Wirambana Loka. Aku Ratu Digdaya Sekti kalintang janing perang ning negaraku persasat jagutan Kotanding. Kowe nantang karo aku ngibarate kaya dene timun mungsuh duren glundungi memet legane atiku. Merganing pating. Diar. Ratu kaya kirik ngono. Mangkelake omong kok idune muncrat-muncrat. Iki ya ngono. Wis jam 1 kliwat kok ora perang-perang. Wayang kok mung ngomong wae ora jelek-jelek. Gregeten tak disiki modar. Ayo sambata legane atiku. Dibantani Kakang Pati Udawa jengkelang kuandamu parat kowe. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita.
kaget kok ning cangkemmu. Salahe cangkemmu kaya undak-undakan. Lambemu ora. Lah kok sepi kok mamring kok terus gletak. Kandhani ngayal. Temu sapa, Lung? Aku ning ngarep kowe ra weruh Sentyaki mlintir brengos. Lha kowe terus tak tabrak. Diantem Udawa. kok kowe ngerti? Aku menek uwet kok. Oh. Delok saka kadohan, bres, modar kowe aku ngono. Gletak, Mati apa urip? modar. Mbok ditiliki sing nek urip barang. Ha wis ora ana tanda-tanda kehidupan kok. Mripate wis merem mendonong. Wis ana lapisane banyu iki genanek modar. Dodo wis ora obah. Dimek-mek awake anyep ora? Anyep ngandani ngayal kowe iki kari ngubur kok iki mingan. Oh, kene brenjul. Ngendi? Iki. Apa? Ratu kok nggembol remason. Tak kira nek nggembol apa ya ora. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti kula aturi enget. Emut Gusti. Emut Gusti. Nalindra pengpengan kok mingsak grimbiangan kok terus mboten eling nek cara kula isin. Ora sembodo karo sumbar-sumbar kala wau. Eling Gusti emut. Ing tiba kan tebayuat maca ngelinga Sang Wiratamtama. Kowe ngopo dadi brengok kowe? Lah sampean kok dadak muni, ngoten kula ya kaget. Pripun? Tanja ta? Jawane. Sampean ketemu karo Sentyaki, sampean nyuwara pripun? Aku nyuwara ndi Kresna lak bontone anak krincung sih. Aku wanen. Kewanen. Kula wis omong Sentyaki niku adine Kresna. Sing ngantem aku dudu Sentyaki. Sing mburi nika Pate Udawa. Lah sampean kena tangane Pate Udawa ora sadar kok arep musuh Sentyaki. Dene kaya ngono, jago wiring kuning. Neng negaraku aku ratu tanpa tanding. Ayo wae. Kula niku nang omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Ngono kok dipengpengke ora. Pripun? Wah. Kelimpe aku. Nek ora kelimpe ora bakal aku ora eling. Terus ya jajale. Setyaki ketok katutke dosane. Plak pateni kok. Monggo mawon ngatos-atos Gusti. Yo. Ah!
Wah, setan ora. Pripun? Wah, kula ndelok gayenge ora jamak. Sampeyan ngantem senyaki tiba niku jane menggo nglegani sampeyan. Selanjutnya, ayo. Sampeyan krasa to? Buantem nggon cirabres. Ngelekar candak rambutnya jebres ke lemah brek. Sampeyan ajeng mlayu tinggil cengele bres. Pripun? Mundur kok tak critanane. Ya. Ora kowe kok weruh kabeh. Aku menek uwit e. Nonton candak sencaki jeblas ketek. Antil raine ping pindho. Bres bres. Sampane isih sambat. Aduh, genjot nggon gares. Piyak. Jengklit segepruk raine bres. Aku nang terus innalillahi. Ayo. Pripun? Edan. Tangane atos. Mboten men tangane, sencaki niku suarane barang atos. Sampeyan durung lagi nyoba tangane kok. Nek wis rawung suarane wah ngumpuli gada wesi kuning. Tenan kancane senyaki niku kupinge do bicu-bicu. Mergane adi suarane kaya diantel kon kuping. Ya, wah. Pripun ajeng kendhalke napa? Niku dereng, mengki nek nganti sencaki nesu. Nek nganti sencaki niku nesu tenan. Terus gawa gada wesi kuning. Niku nek gada wesi kuning ora mempan ditibake sampeyan. Sencaki ngejak Udawa. Udawa niku patih jane ora duwe kekuatan apa-apa. Ning nek perang ngawur entuk watu, bandemke, entuk lemah, sawurke. Wis nyemelangi pokoke. Pun ajeng pripun? Gok, Nun. Aku duwe siung. Ajeng ki napa? Sencaki tak cokot. Lah. Edan ra. Jenenge siung pengapit. Iki digdaya. Iki siung ning siung pusaka. Oh nggih. Sencaki ketok tak cokot. Mati. Edian. Udawa ngetok? Cokot mati. Mongko sencaki Udawa niku nek do mati Kresna ora trima. Kresna ngetok cokot mati. Edian. Elok tenan. Kok le mempeng ya, Gok? Heeh. Kresna mati Pandhawa krungu do ora trima. Puntadewa teka cokot. Werkudara teka cokot. Janaka teka cokot. Kodhok cokot ora. Kok ngragas? Kodhok barang arep dicokot. Kuwi nek omong jlomprong ki ora. Ah coba cokot e kok. Nggih, ngatos-atos sinuwun yo. Yayi Mas, kula aturi sabar. Pusaka menika mboten sembarangan dipun ginakaken. Lah kok panjenengan mendhet pusaka gada ki ayo wesi kuning wonten ing Kancing Gelung. Ratu menika mboten sak traju sak bobot menawi dipun mesaken gada wesi kuning. Kula aturi sabar Yayi Mas. Kakang Udawa. Sapa wae sing ngrasani gawe jendrakaning Koko Prabu. Sencaki sing duwe kewajiban ngreksa. Ratu hae nibake siyung ana ing dadaku ana ing janggaku panas. Kuat nadai gada wesi kuning meguru karo ratu kae selawe taun Kakang Udawa.
dianggep kowe mabur slamet saka wis kuning. Godha kekuwatane ngedapi-dapi. Iki tak ungkulake ning Akasa ora tiba saka Dirgantara Jodundang Setyaki garing. Pamer iso ngeleng. Ambles bumi apa dianggep Godha Wesi Kuning ora iso ngetokke kowe saka njero bumi. Iki tak tuthukke lemah, tancepke ning lemah, ora panas bumi aja Dundang Setyaki. Aduh. Mati aku kok. Togok aku mati tenan kok. Aku tulung ana kok. Aku iso anteng mboten? Nek mboten anteng konangan Setyaki pun gawa Godha Wesi Kuning. Halo, Godha ngedapi-dapi. Aku weruh wae awakku ndrodhok panas. Aku mambal Dirgantara. Godha diungkulke ning dhuwur aku kaya disedot awakku. Ambles bumine panas kok. Kok mati aku tulung ana. Nggih. Niki pun aman. Lho, wis aman piye? Iki nanti niki teng Jugangan. Ning Jugangan piye? Waton slamet. Nek mboten ndelik sampeyan kalih kula alim bilung modar. Senjake pun wonten nika nesu tenan. Aduh, ampun nyuwara ndak kunangan. Iya kok. Bilung nanti bilung. Litah klidih gitu wae. Pun kajenge modar mbok ben. Asem aku ditinggal to. Bak. Tagak. Lah kae kaya suarane bilung kae. Nung goleki wonge. Ah, wis ra kanca iki. Mangkat bareng kok ninggal. Bak. Di sini. Lamit. Paiduan sirahe Kakang ning nggo ancik-ancik. Jugangane jero e. Heeh. Bilunge. Nggih, wah gayeng e. Iki kok ana ratu kok ungkep-ungkep ning jugangan. Wen waton slamet. Cencake nggo Godha Wesi Kuning. Kowe kuat nadahi Godha Wesi Kuning. Meguru 20 taun karo kowe. Ratu Gustiku lagi weruh Godha Wesi. Waduh. Wah seru-seru. Oh iya, Dik. Ati. Heeh. Godha Wesi Kuning dungkulke iki tiba. Godha Wesi Kuning cancepke bumi iki modar. Ayo pripun? Kalah aku lho. Lah nggih kandhani kok ngeyel ora. Meneng aja kan nek nganti do goleki. Apa dikira wis digdaya? Tamat Godha Wesi Kuning pecah sirahmu. Josro. Sencaki liwat. Oh ya iso lap ilang ngono nendi to ya. Wah, gere ketemu tak oklek-oklek kabeh menungsane. Sapa lho? Udawa. Oh. Kakang Udawa, wonten dawuh. Apa weruh glibete? Mboten niku. Goleki mesti ora adoh saka kene. Ketemu dijur-jur. Ketoke kowe nggawa kanca mau. Nggih, kalih. Sing siji cangkeme ambone ra jamak-jamak. Sing siji ndase brondol. Aduh, konangan e, Gok. Ya wis disabar-sabarke. Kabeh telune pateni kabeh. Iya. Janjake. Iya. Aja seru-seru. Kowe tak tonya lho, Gok. Ngopo? Aku ki ora ngentut. Serune kaya ngono kok.
Udu aku, kowe. Aku ya ora. Ambek sumpah demi Allah aku ya ora. Njaluk ngapura Gok, aku Gok. Oh. Malah ratune. Ngono kok mak niut ngono. Kakang Udawa, wonten dawuh kaya ana swara. Goleki. Seron kowe keseron kowe. Sopo? Sencaki meneh. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa mandeg lho, mandeg. Wis bablas wonge wisane. Ngopo lho? Udawa ya asem kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Mongko rokoke kretek e. Boroke muni mak kritik. Ayo ndasmu kaya abak asbak kok. Wah, jan gosong e padake ra. Ora seru-seru dak konangan. Kaya ana swara. Padosi. Apa lho? Sencaki. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa bali meneh. Kresna. Coba Kresna. mosok Kresna melu goleki. Kresna ki ireng to? Saka ngisor tak matke ireng e. Apa iki? Kowe do omongi kok. Aku ki apal lho kulit-kulitane ki apal. Ora seru-seru. Oh iya lah. Kulit-kulitane kasap-kasap piye. Mbok dimatke meneh. Tak matke tandangan ora percaya. Ada. Kresna. Lho, irenge kaya ngono. Apa? Kresna kok ngerantapi ya. Mbok coba. Oh, asem e. Sapa? Ika. Klitah-kliti arep mangkat campur sari kok. Liwat peperangan. Ayo mbok. Ayo ora ngerti kok ya. Gong piye iki kok? Oh Nendaratur kula wangsul mawon mboten satumut-tumut perkara nika. Bangane sampeyan sirna Margalayu liwat endi? Liwat wana mawon nglayam wana. Adikku Brajamusti. Ana dawuh apa Kakang? Jumbuh kalan apa sing wis tau tak kandhakake marang sira Yayi. Ngenginge babagan Gatotkaca nggone bakal kajumenengake nata ning goreng Pringgondani. Yayi pun Kakang kepengin ngambali marang aturira Yayi Brajamusti. Munggo kepiye rasa pangrasamu lamun negara Pringgondani dilungguhi dening anakku si Gatotkaca. Oh, ladal Kakang. Apa yen dadi rantamaning atiku tanpa beda kelawan kapa ing sedak aturake marang Kakang Brajadenta. Aku lan Kakang Brajadenta wis mathuk lan wis sarujuk kaya apa sing wis mbok ngendikake sekawit. Yo yen pancen kaya mengkono tegese ora mung pun Kakang tok ingkang ora sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Siadyoga ora nayuk yani lamun Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Dene dasarku sepisan Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi lajer tinemu wedok anak Prabu Tremboko ingkang ora duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani. Luwih-luwih jumenengake si Gatotkaca padha karo Kakang Mbok kuwi nerak pacak nerajang perbatang angka loro. Kakang Mbok Arimbi ora menggalihake kadang-kadange Kadang Braja putrane sawarga Prabu Tremboko ning sing diugung mung mulyane awake dhewe. Kanthi cara mengkono rasaku ora nrimakake
Dene Kakang Mbok Ayu Arimbi ngudi marang kamulyaning pribadi ning lali karo kamulyaning kulawarga. Yen to negara Pringgondani dilungguhi Gatotkaca tan wurunga aku lan kowe Brajamusti mesti bakal kudu sumingkir saka laladan Pringgondani. Kanthi kaya mengkono Kakang Mbok Ayu Arimbi ateges mentala karo uripku lan karo uripe adikku Brajamusti. Mula Gatotkaca cilik kudu lengser, loro kudu musna saka lumahing bumi kareping langit Brajamusti. Kang Kajurunge aku tak matur ke janji Kakang Brajajeta, yen ana luputku aku nyuwun pangapura ya, Kang. Kala Bendana piye? Bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti, iki mau jebule reke kepengin ora nyarujuki Kakang Mbok Ayu Arimbi gone nglungguhke si Gatotkaca. Yo, kanthi dasar sing wis tak rungokake mau. Yo, pancen bener. Ora tak tedeng aling-alingi. Ora aling-aling tedeng nanging kabeh mau pancen nyata kepara ngono sing tak karepake. Sik, Kang. Sampeyan kelingan ora jawaban lakon patine Kakang Arimba. Duk nalika semana Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti wis pasrah negara Pringgondani marang Kakang Mbok Ayu Arimbi karo Kakang Bratasena. Nalika semana Kakang Mbok Ayu Arimbi karepe ora gelem napa ning gandeng mbok peksa ya terus ditampa. Mula Pringgondani wis ora ana panguwasane Kakang Brajajeta, wis ora ana panguwasane Kakang Brajamusti. Nek wis ana panguwasane Kakang Mbok Ayu Arimbi, mula Purbawasesa negara Pringgondani iki gumantung marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah nek Kakang Mbok Ayu Arimbi arep nglungguhke Gatotkaca ning negara Pringgondani ku wis betul, wis bener. Ora luput, ora kleru. Aku ki mek kepara dadi bocah sing cilik dhewe kepengin jejegake katetremane Kadang Braja, aja padha becak sirah. Aja padha regejegan ming merga kamukten sing ora sepiruwa mengko ndak saru diruwake wong kana-kana. Turasing Prabu Trembaka sing wis swarga, anak-anake do rebut kamukten kuwi jenenge rak sayu to, Kang. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ana rasa sing kaya mengkono kuwi. Ayo tak kanthi mancing ning negara Pringgondani, nekseni Gatotkaca ning dadi ratu ning Pringgondani. Wis kuwi rampung. Ora usah dadak werna-werna. Nek sampeyan gegeki bab perkara Brana Picis pangkat derajat negara Pringgondani, walah Kang, sing jeneng derajat pangkat ki ora digawa mati. Derajat pangkat bojo donya iki wis sampiran. Mula aja banget-banget nggonmu belani mengko ndak malah ora kepenyak uripmu. Ayo, dina iki sing sabar atine, nyengkuyung Gatotkaca, ngono wae cukup. Kala Bendana. Apa? Kowe karo aku tuwa Brajadenta. Pintra Jara Langit ora menang karo Brajadenta. Ora usah dadak nuturi, aja mulang kaya guru, mejang kaya pendhita. Apa sing bakal tak lakoni iki wis tak antepi karo kakangmu Brajamusti. Sapa wae Kadang Braja sing ora mathuk, ora rujuk karo penemune Brajadenta. Yen perlu ora tak anggap sedulur, klebu kowe Kala Bendana yen arep dilatih tungkake mbakyumu, aja mapan ning Permalang. Oh, ya wis, jaluk pamit Kang ngono. Ora tak singkirke ming dadi kelilip. Ya, Kakang Brajadenta kersamu piye? Brajamusti. Tiling-tilingno paningalmu ning laladan Pringgondani. Aku njaluk karo kowe budhal saiki. Boyongen Gatotkaca tekan ngarepe Brajadenta. Bocah mau tak tandinge. Yen isih duwe karep dadi ratu ning Pringgondani, aja kelakon dosa. Nadyan kuwi anake arep tak gecek dhewe ning kene. Yo, njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Brajamusti. Kang, piye Dimas? Kowe karo aku duwe kewajiban nunggu Kakang Gatot. Iya. Mbok, apa sebabe Kakang Gatotkaca iki arep didadekke ratu kok malah ora metu saka kasatriyan. Mbok menawa pancen didhawuhi karo para Pandhawa mesu budi tapa brata supaya entuk kanugraning dewa
kuat nggone bakal nampa kanugrahan negara ing Pringgondani. Sajae ngono Dimas. Ya mengko karo aku aja nganti lena ing Kamprayitnan. Ya. Sebab mbok menawa ningking maraja saka sela selaning garu ana payu-payu ingkang bakal gawe rusak ing negara Pringgondani utamane Kakang Gatut iki dadi tanggung jawabmu, dadi tanggung jawabku. Ya. Kejaba saka kuwi awak dhewe ning jabaning kasatriyan iki ya giluk mangsa tilik Kakang Gatotkaca. Merga papan kene ditinggal suwe-suwe rasaku kok ora penak. Atiku kok kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning Balumbang karepe Dimas Antasena. Ya kang ditiliki sedhela Kakang Gatotkaca mbok menawa ana apa-apa mengko ndamel awake dhewe dicucuk. Ya, aku marut karo Dimas Antasena. Ayo, Kang. Meger datanmu bah, datanmu sik. Nganti kaya pratima kencana murup, dadane blerengi ingkang samyani ngali. Nenggih satring Pringgondani Raden Gatotkaca anggenipun nembe mesu budi alambah priyatos madyaning telenging kasatyaning Pringgondani. Mulat Sang Brajamusti ngawuningan ingkang putra nedeng tapa brata datan saranta ing manah. Sigra den saoden kanthi ngambah dirgantara kagiat nenggih Raden Antasena wah Raden Antarja. Lagi tak rasani, Kang. Kowe karo aku tengok-tengok nang ngarepan jaga marang Kakang Gatotkaca. Lah, tinemune untung wae aku weruh klebate wong sing nyolong karo Kakang Gatotkaca. Sapa Dimas aku kurang permono. Ora pangling kok kalamal kae Paman Brajamusti sing nggawa Kakang Gatotkaca wae lah. Arep ana lelakon apa iki matur karo Kanjeng Ibu Arimbi lelakon ing Pringgondani. Ayo Dimas tak derake ayo. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Kaki Prabu Punta. Kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Kaki Prabu Ndarawati. Nggih, kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Putuku Arimbi apa dene putuku Werkudara. Wonten timbal ing adhawuh Kanjeng Eyang. Majapati kakekku ana dawuh menapa? Miturut Nawala ingkang wis ndak tampa, wis puneyang tampa negara ing Wirata. Surasaning Nawala cetha lamun wektu dina iki puneyang diboyongi sowan ana ing Projeng Pringgondani wondene wigatine Tananaliya kejaba mung puneyang minangka dadi nalindraning para nalindra lan puneyang ingkang wenang misuda sawijining nalindra gajeke ana ing Nawala sedahan yen to putuku si Arimbi lawan putuku si Werkudara bakal njenengake putuku si Gatotkaca jumeneng ana ing negara ing Pringgondani. Nanging bareng punyan prapta ning Praja. Lah kok tinemune calon alindra ing Pringgondani ora kepareng sowan sarta ora katon sowan. Iki putuku Gatotkaca menyang endi? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Sawetawis panci dipun singitaken
wonten saklebeting kedhaton supados sak mangke anak kula alampah mesu budi tuwin alampah semedi sampun ngantos sak mangke duna dungkap anggenipun badhe mangreh keprabon ing Pringgondani. Yo pancen aku sing dawuh karo Gatot takon lakoni topo takon lakoni prihatin mbok menawa tumeka wahyaning mangsa kala dina iki wis pundhat nggone nglakoni topo brata ora suwe meneh anakku Gatot mesti bakal sowan ana negara Pringgondani jumbuh lawan apa sing diketikake Matswapati kakekku. Oh ngono iya ya yen to pancen kaya mengkono pun yang mung kari manut ya mung kari ngrantu marang suwaning putuku si Gatotkaca yen wis paripurna nggone nglakoni tapa brata sarta semedi jumbuh kaliyan apa sing mbok aturake lawan pun yang putuku Gatot tu muli sowan lan sawise sowan pun yang bakal misuda lawan putuku si Gatotkaca ya mung aku tak takon lawan Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang. Sira kuwi ora ijen. Tegese atmajaning Prabu Trembaka Sawargamana pancen akeh. Kejaba ingkang wis murut marang kasedan jati ya kuwi kadangmu sepuh Prabu Arimba. Nanging pirangane isih ana akeh Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa lan uga Kala Bendana. Piranganing kadang-kadangmu iki mau apa uga wis nyarujuki lan apa uga wis mathuk lawan apa kang dadi penemune si Arimbi putuku nggone bakal njemenake Gatotkaca nang negara Pringgondani. Kulub putuku bocah ayu Arimbi. Dereng ngantos paripasa imbal wacana kasarung mlajar-mlajar nenggih kandhanging Sang Arimbi niki Sang Kala Bendana ing mantun minggah dhateng negara Pringgondani karya kagiat kang samya mulat. Nyat langening kalangguan Klamandhan moncal Yejo Wayu mangkah anggro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaluduk kuntur ketup tumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Kala Bendana sowan tanpa tinimbal ana wigati apa nggir. Aku Yejo Wayu aja dadi kaget kakimu. Aku arep matur kersane Mbak Yu Arimbi lelakon sing tak ngerteni ana ing Gragati dulu ya ing Permalang. Nalika semono aku sak pejago karo Kakang Brajadeja karo Kakang Brajamusti. Jroning atiku ora grahita apa-apa ning kaget bareng Kakang Brajadeja paring jawuh karo aku karo Kakang Brajamusti nek dheweke ora nyarujuki jumenengane si Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani malah dianggep Kakang Mbok Ayu Arimbi wong wadon ingkang terak pacak trajang perbatang wani ngungkuli marang panguwasane Kakang Brajadeja sing mestine dheweke ketok warisan negara Pringgondani ning Mbak Yu Arimbi malah jumenengake anakmu lan si Gatotkaca. Dikira sampeyan sing arep ngrebut kamukten negara Pringgondani lan gawe seksarane kadang-kadangmu braja kabeh Bayu. Gunjang kancing langit kelap-lapaten berkin sanging risang mawe gandrum. Caedan Antasena bebarung sinang matur ngersaning bapak matur ngersaning ibu ya ana apa nalika semono aku nunggu Kakang Gatotkaca nggone nglakoni tapa dumadakan tanpa ngerti sangkan parane katon ora silih paningal mbuh apa sebabe Kakang Gatotkaca digawa karo Paman Brajamusti aku arep ora kuwagang merga Paman Brajamusti ngambah Dirgantara. Ibu Arimbi perkara iki mangsa bara marang Ibu Arimbi tak pasrahake perkara iki Ibu Arimbi.
mangkah anggra sesumbar endo bumi kencing kumaluduk kumaluduk guntur ketuk lumembak banyu kanggo mambang Brojo Denta Brojo Musti tak anggep kowe wong sing jirih getih wedi mati yen pancen kowe ora nrimakake nggonku duwe karep jumenengake anakku lanang aja bocah wingi sore sing mbok gendak sikara nanging aku yen pancen kedunungan luput-lupute kabeh menyang Arimbi nanging teko kowe malah bakal tumindak ora prayoga karo anakku Gatotkaca Brojo Denta Brojo Musti nek nganti cilik babak kulite anakku gedhe neng apa-apa aku ora bakal itung-itungan kowe karo aku sedulur mbok mengko dadine tobat wong mergo saka kelakuanmu Brojo Denta karo Brojo Musti nganti lang tabeting manungsaning Arimbi wujud kaya mengkene iki mesti nek aku ora bakal bali kaya wujud kaya mengkene meneh ning mergo saka gedhoamu Pak Tobat tak jujuk permalang yen nganti ana apa-apa karo Gatotkaca ijole nyawamu sak kloron Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman ya Gatotkaca ndak tampa pangestu ning pamanmu wae tampanana kula wendika jimat paripin dayana ning kasantosan paman Brojo Musti bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa wonten menapa tanpa taliwara ingkang putra dipun boyong wonten ing Kadipaten Permalang inggih wonten ing Glagah tinulu menika paman Gatot wonten dawuh anane tak boyong marang Permalang kene sayekti sejatine Blokasuta wae ora tak tutup-tutupi niate pamanmu Brojo Denta apa sing dadi lekase Mbak Yuku Arimbi ya ibumu nggone njenengake kowe marang Pringgondani aku ora mathuk aku ora gathuk lan aku ora nayogyani kanthi dasar apa aku ora nayogyani siji kowe ora diwenang tumraping negara ing Pringgondani yen nadyan kowe turasing Prabu Trembuka ana getih ing Prabu Trembuka nanging kowe elinga kowe iki metu saka Mbak Yu Arimbi ibumu anak Prabu Trembuka ing metu wadon ora duwe warisan tumraping negara ing Pringgondani kuwi dasar tata kaprajan sing ora bisa diterjang dening sapa wae angka loro tak anggep ibumu ki wong deksura ing patrap tak anggep ibumu ki wong sing ora ngerti karo kulawarga aku ngerti gedhoane mbokmu nggone njenengake kowe mergo banget nggone kabondo rasa tresna karo Werkudara ya bapakmu nganti dheweke mentala ngorbanake adi-adine ora iso mukti ning Pringgondani negara tinggalane wong tuaku dikakai dening mbokmu supaya kamukten derajat pangkat lan kabeh isen-isening praja dari darbeking para Pandhawa kabeh mau ora bakal iso diselaki jernyatane ibumu ya mbokmu Arimbi kuwi dadi bojone Werkudara ora bakal ana ing ngatasé wong wadon iso ngolak-alik karo uripe wong lanang sing bener ki wong lanang sing iso ngolak-alik karo uripe wong wadon mula ora usah dadak nganggo karti sampeka sing werna-werna niate mbokmu mau pancen niat sing jahat niat sing kebegan angkara sarta niat sing bakal duwe kekarepan ngukup negara ing Pringgondani mula wektu dina iki yen nganti kowe kelakon lungguh dampar kepraboning Pringgondani padha karo kowe nyengsarakake marang pamanmu padha karo kowe gawe sengsarane uripe paman-pamanmu Brojo Denta Brojo Musti Brojo Lamatan Brojo Wikalpa tan wurunga
suwe utawa wektu ingkang cendhak aku mesti bakal sumingkir saka negara Pringgondani. Merga Pringgondani tan wurunga tata lair dilungguhi Gatotkaca nanging batin bakal digugup dening Pandhawa. Upamya pangandikanipun Paman Brajamendenta menika sedaya kapenggalih leres. Kula mboten badhe wantun nglepataken dhateng jengandika Paman. Samangke mboten wonten niat ceceking raos kula. Kula kepingin dados nalindra namung jejeripun kula menika anak ingkang kepingin mikul dhuwur mendem jero kaliyan tiyang sepuh. Kula mboten wantun handhuwa dhateng pamanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dhateng kewajiban kula minangka dados putra ingkang kedah ngestu padha dawuhing tiyang sepuh. Namung gandeng wonten perkawis ingkang kados mekaten, Paman. Kula mangke badhe matur kaliyan Kanjeng Ibu menawi Paman Brajadenta kepareng lenggah dampar kepraboning Pringgondani, sumangga kula tangan caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten gadhahi niat dados nalindra. Kula mboten gadhahi niat badhe ngukup kepraboning Pringgondani. Tuwin kula mboten badhe gadhahi niat nyengsarakaken dhateng sedaya paman-paman kula, tiyang sepuh kula kadang braja. Mula ingkang saking menika kula aturi ambundeli aturipun ingkang putra ing Pringgondani. Kula mboten badhe niat dados nalindra, kula mboten kepengin nyengsaraken pepunden kula kadang braja. Mewah kula mboten badhe ngukup negari Pringgondani. Menika ingkang saged kula aturaken, Paman. Kabeh sing mbok ucapake ana ing ngersaning pamanmu bumi langit nekseni. Nanging apa kira-kira kabeh sing mbok ucapake mau tandhes tekaning batin. Gatot mokal kelakone wong kang bakalan entuk kanugrahan wujuding derajat pangkat tuwin bondo donya. Wong mau wegah nampa kuwi 1001 sing dumadya ning jagat. Apa kowe klebu ewoning wong sing ora gelem nampa derajat lan pangkat? Sing jeneng ati karo lati kuwi kudu makarti. Nanging tak sawang blegermu kuwi isih menungso tur dasare kowe durung umur. Ucapmu parandene kaya wong wis keladuk yuswa. Mula bab perkara iki sithik nggonku kumandel marang kabeh ature Gatotkaca. Keparipun paman kados pundi? Wis arembuk karo pamanmu Brajamusti. Aku iso nampa ucapmu lamun kowe kudu tekaning pati merga yen kowe isih urip Kakang Mbok Arimbi mesti bakal jemenengake lan mesti mbudidaya kowe supaya dadi ratu. Paman, menawi menika dados pemarem penggalih paduka paman, tuwin menika dados srana kumandel kapitadosanipun Paman Brajadenta. Gatotkaca gesang menika namung paringipun ingkang murba jagat. Kula mboten badhe kepengin urip, nanging gandeng kula sampun dipun paringi gesang. Kula namung sadherma nglampahi ewadene pejah kula saking tanganipun Paman Brajadenta. Paman, monggo kula aturi murba masesa dhateng gesangipun Gatotkaca. Menika kinarya pratandha bilih anggen kula matur menika lair terusing batin. Waladal. Ikhlas karo patimu, boten ikhlas sabab menapa. Brajamusti wis dadi niate awake dhewe Gatotkaca wis pasrah kaya ngene. Mung sumangga Kakang Brajadenta bat iblis lanat menungso ratanan. Mati bareng karo iki. Gatotkaca tobat. Sing tak jaluk kowe iki duwe jiwa kamrawiran. Aja dupe sing oman-oman karo kowe iki pamanmu dhewe banjur kowe pasrah bongkoan kaya ngono. Kula teguh timbul rasamu. Kowe arep dadi ratu lho, Ger. Kowe ngayomi sagambara kawula sak negara Pringgondani. Yen ringkeh batinmu kaya mengono kowe banjur kaya ngapa kanane negara Pringgondani. Tak belani Gatotkaca.
Kakang Mbok Ayu Arimbi Brajadenta piye? Lah kok dadi wujud kaya mengkono? Merga saka pokal gawemu. Tobat. Aku wani mbibiti kudu wani ngrampungi perkarane. Pancen tak akoni aku duwe niat dimrake Harkaca. Nanging kabeh ora saka gunemamu to. Merga kowe wis tau janji karo aku yen to masrake negara prikondani marang Purbawasana ing Arimbi. Lah kok saiki blereng mripatmu? Kowe melek marang Kamukten, kowe blereng marang bondo donya. Tobat. Cangkemmu mencra-mencre Brajadenta. Pancen tak dadi niate Brajadenta. Mati dening Arimbi ora ndek kapten dayan. Sambat to. Ora nyono jebul isih duwe kaprawiran kowe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora mokal winelek daya kawijayan karo Kanjeng Rama Sawarga. Yo, ora tekan semene niate Brajadenta liya dina mesti bakal tak baleni kekarepaning Brajadenta. Kakang Mbok Ayu Arimbi, Braja Musti. Ya, aku adimu. Tobat. Kowe sawijining buta sing ora duwe nalar. Kowe ora iso ngulir budi ngasah kadewasan. Lire piye sampeyan ngendika kaya ngono, Braja Musti? Wiwit Sawarga Prabu Trembaka kuwi wujud diyu, wujud raseksa. Nang apa kok ora kelingan? Prabu Trembaka banget kerem nggone ngangsu kawuh karo Prabu Pandhu Dewayana. Ora jeneng mungkahe to Prabu Trembaka kuwi dianggep siswaning Prabu Pandhu. Apa to sababe Prabu Trembaka nggone tresna karo Prabu Pandhu? Merga Prabu Pandhu kuwi wujuding nalindra ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Wujuding nalindra ingkang bener becik kaya ming Prabu Pandhu Dewayana Sawarga. Iya. Mula ora aneh yen to anak-anake Prabu Trembaka kuwi diwulang bab kautaman, bab kasatriyan. Wis kondang kaloka negara Prigondani kuwi nadyan papan dununging para raseksa. Nanging para buta ingkang ngambek utama, hambek bener, ora ana buta ingkang watak angkara budi candala. Kowe karepaning Kanjeng Rama, tobat. Lah kok bisa temen kowe gawe rusak penggalihing wong tuamu sing wis ora ana. Nani pakarti sing kaya mengkono Braja Musti, apa kowe ora eman? Kanjeng Rama mosek ning swarga merga ora jenak penggalihing. Ya murupi pakartine anak-anake sing padha blereng derajat pangkat, sing padha blereng branda donya Braja Musti. Ta. Kakang Mbok kaya mlaku ing wanci peteng ngepabak obor sastra biar padhang trawangan. Ora ngira babar pisan jebul wis kalimput laku ning Braja Musti. Tobat, syukur. Yen to kowe sing diparingi eling karo sing gawe jagat. Ya, aku nyuwun pangapura. Ora dadi ngopo waton kowe eling Prawadasina Braja Musti. Kakang Mbok, wiwit dina iki aku prasetya ora duwe niat bakal ngagru-agru ngugreh-ugreh Gatotkaca tur dasare aku dadi kelingan biyen tau sumpah karo Kakang Mbok Arimbi ana ngareping kunarepaning Kakang Arimba. Kaya ngapa dosa ingkang bakal tak sandang yen to aku wani nerjang kelawan sumpahku. Mula wektu dina iki wis ben aku ora bakal maelu Kakang Brajadenta yen mbok apura kepareng aku tak nyengkuyung jemenengane Gatotkaca. Tobat adikku.
syukur Braja Musti. Yen to pancen kaya mengkono, aturmu bisa nyirep marang kamurkaning Arimbi. Ya, Kakang Mbok aku nyuwun pangapura. Ayo manunggal ning praja ing Pringgondani. Neksenana anakmu lanang Gatotkaca. Ayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok. Laruta saking Gudha Sang Kurukula Enamutusa Sang Sri Bos katon sirep lelakon sing tumanduk ning Projeng Pringgondani. Inggih Kanjeng Eyang, sedaya sampun katingal padhang. Ya mung emane Braja Denta ora katon. Mbok menawi kedah mekaten lampan kedah sinandhang dening kulawarga kadang Braja. Ya wis, ora dadi ngopo. Ing wigati Poneyang ingkang pinasrahan jumenengake si Gatotkaca. Inggih kula borongaken dhateng Kanjeng Eyang. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wis madhep mantep sing dadi tekadmu. Gandeng tiyang sepuh kula ingkang paring dawuh. Kados menapa kemawon badhe kula lampahi Kanjeng Eyang. Bagus. Wong dadi ratu kuwi ora gampang. Ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi nang pundhaking ratu. Yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Nggih. Sira dadi Nalindra ora kok mung kebegan pangkat derajat kanalindran nanging sumurupa. Luwih wigati lamun kita dadi Nalindra negara Pringgondani kabeh para-para ingkang samya mapan ana ing negara Pringgondani ora ngomongake jamak lumrahing titah. Nadyan satu kewan wajib sira ayomi merga kabeh mapan ning Projeng Pringgondani. Diestaken dawuh. Aja bedak-bedake padha mapan ning Kutagara lan kemapan ning Parden apa dene Karang Pradisan. Kabeh kudu sak traju lan sak bobot. Aja nganti dadi rasananing para kawula. Jinengguh Nalindra ing Pringgondani wong kang ban cindhe ban ciladan tembung iki mau sing kirana. Diestaken dawuh. Ana ing tata kaprajan sinebut Sama Beda Dana Denda. Kula sampun tanggap pangandika paduka Kanjeng Hyang. Lenggah dampar tak biyawarake mring sagung para kang padha rawuh. Yen to wektu dina iki negara Pringgondani ambabar jagat anyar diasta dening Prabu Anom Gatotkaca. Aturaken panuwun ingkang tanpa pindhan Kanjeng Hyang. Ibu kula nyuwun pangestu. Ya Gatotkaca. Kanjeng Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Ya. Wah. Sawise dadi ratu aja lali marang kasatriyanmu lan kewajiban. Nadyan kowe dadi ratu tetep minangka dadi kasatriyaning Praja Ngamarta. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama Kyai. Apa ingin tak aturake mau sayekti bundelono ning atimu ya nggih ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Kulup Gatotkaca. Awakmu Puntadewa mung bisa paring pangestu marang sira kulup muga-muga tansah langgeng lan jaya-jaya. Kalukengrat Hanjayeng Bawana Nalindra ing Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Nggih.
Ngestaken dawuh Wa Prabu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi jimat. Gatotkaca wonten timbalan. Tentrem lan oraning negara mono ning pundhaking Nalindra. Mula jroning netepi kewajiban kelawan kula warga kudu sak bobot. Nggih. Nadyan kula warga duwe keluputan aja nganti ninggal. Marang darmaning ratu kudu pinatrepan denda sak bobot kelawan keluputane. Semono uga nadyan kawula, mung kawula cilik nanging labuh tumraping negara. Paring ana ganjaran ingkang sak mulwat kelawan labuhane. Nggih, ngestaken dawuh. Ya. Petruk eneng apa mlayu-mlayu? Matur Prabu Anom. Gatotkaca, ya Petruk eneng apa? Jan. Bareng lenggah dampar kaya baguse. Nganggo rompi barang. Adem napa? Iya. Mripat diculek ora. Petruk aja sembrono, aku lagi dadi ratu, sedhilo aja tedak sembrono. Oh nggih. Jane pun rada suwe iki. Ya. Matur Ndara Gatotkaca. Ya. Geger Jawi. Geger ning apa? Mboten pangling, mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok sambung rapete apa, Jawi? Kula niku ya gumun. Lah kok Nalindring Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura. Gawe ontran-ontran sak jawining negaring Pringgondani sajake kok kaya ora mathuk, ora gathuk sampeyan dadi ratu. Wonten timbalan. Lah kok dadi kaget penggaling Purnama bareng Petruk sowan. Ana wong kang gawe ontran-ontran ing sak jabaning negara ing Pringgondani. Petruk matur Nalindring Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura. Apa bener ngono? Ih. Ayo wangsulan. Ih saestu Rama. Lho kok sik to? Yen tenan kuwi niatmu apa, karepmu piye coba aku tak takon. Iki ora ana sambung rapete karo negara ing Traju Trisna. Iki ora ana sambung rapete karo kamuktening anakku lanang Setija Bama Narakasura. Lah kok dadi kowe gawe geger? Iki niatmu piye? Karepmu piye coba? Yen kowe arep niat gawe geger negara ing Pringgondani, mungsuhmu dudu sapa-sapa, ning wong tuamu dhewe tinimbang aku weruh. Kowe diwirang-wirange karo wong liya, luwung kowe sing tak wirang-wirangke. Inggih. Inggih Rama. Estunipun menapa ing sampun lampahi menika boten saking pikajengan kula piyambak. Lho, dudu karepmu dhewe piye? Manah kula menika kados dipun tetangi. Awit sak sampunipun kula sowan dhateng negari Ngastina. Nalika semanten Yang Begawan Durna paring dawuh. Bilih Kanjeng Rama menika mboten tresna kaliyan kula. Kula menika kados dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Durawati. Rama tansah netepi dhateng kewajiban supe dhateng kulawarga. Sareng kula pitang-pitang jebul pinanggihipun nyata leres Rama menika mboten nate tuwi dhateng karerjanipun ing putra, kawilujenganipun ing putra. Pendak dinten boten enjing, boten siang, boten sonten, malah ing wanci ratri hanggung sinekepan kaliyan para Pandhawa. Manah kula menika mboten kok. Lajeng kula kepengin ngogreh-ogreh Yayi Gatotkaca mboten, namung kepengin ngemutaken dhateng Paduka Kanjeng Rama. Mbok inggih yo. Rama menika netepi dhateng Nalindra ingkang adil lan wicaksana. Adilipun antawisipun kewajibanan kulawarga kedah satraju, wicaksananipun Rama menika kedah nglenggahi minangka dados Sudarma ingkang tresna dhateng putra-putra lan kulawarga panjenengan. Ingkang mekaten kula mboten gadahi sloga ingkang kados mekaten Kanjeng Rama. Welah dalah. Tijo wonten timbalan.
akeh wong kang padha mestani yen to wong Ngastina kuwi kedung-kedunge wong Goroh. Ngastina kuwi papan dununge wong Culika, Ngastina kuwi papane wong Julik. Iki. Coba to petungan, sapa wae sing wis didu karo wong Ngastina? Pancen pinter nggone ngolah ukara Maranata basa supaya iso gawe malih paningale wong sak kang nampa pangendikaning wong-wong Ngastina. Kaya kowe. Iki. Dianggep kowe wong kurang petung, dianggep kowe wong kurang pinter, wekasan kowe disusupi nganggo tembunge Begawan Durna. Wekasan kowe malih paningal. Coba to saiki aku tak takon. Nek nganti kowe kelakon ngamuk ning Pringgodani, terus kowe adu arep karo aku, nganti kelakon dumadi pecah perang antaraning Stija lan Kresna. Kowe nuruti marang hardaning kanepsonmu, aku ngreksa marang derajat lan pangkating Nata Ndarawati, nganti campuh perang gedhe. Terus sing keplok-keplok wong Ngastina, sing seneng-seneng wong Ngastina. Apa ngono kuwi ra jeneng padha ngarani nek Stija kuwi wong bodho. Stija kuwi ratu sing ora ngerti sarta ora bisa ngulir budi. Inggih. Mula sesuk meneh nek eneng apa-apa ki petungan nganggo nalar sing gandeng. Oh. Ora kasembadan niatku. Nggonku bendrek-bendrekke wong Traju Tresna karo wong Ndarawati. Nadyan wis dibantu karo tembunge Begawan Durna, ning sajake durung titiwancine ketekan sedyaning Pancatnyana ya amuk dhewe kaning atiku. Kudara Pancatnyana ya. Kowe gelayaran ning kene nggo wadyabala pirang-pirang. Ratu Gusti wis bali. Isih nuruti karo karmu ora mingkel jejeki cangkemmu agak-agak. Enggak ngoko. Kok enggak ngo. Yayah Griwa, teko-teko nyokot gula akan. Kakak ora. Wah, Bali yo karo patemu. Arep bakal Bali. Samadangi jagat tuk munguk-munguk kaneng sapucaking wukir marebak bangsu miret keneng soroting surya mega lan gunung Semar Kang Putra wis kasembadan lelampahan sedalu natas pun paripurna wiwit purwa madya wusananipun rancak lancar nir ing sambikala. Semanten ugi menapa dipun kersaken para priyagung pepunden mini sepuh mitra kawruh kula sing lenggah wonten ing siluk setunggalan kalih anggenipun sampun merti dusun
benjang sageta nampa barokah ingkang langkung tinimbang ingkang sampun. Ya, kuwi sing dikarepke nggih. Lan kula ugi nyuwun pangapunten lawon lepat anggenipun babar cariyos sedalu. Jernyatanipun cariyos ringgit menika namung kinarya tepa palupi ingkang sae monggo dipun pendet ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudira jayan ingkang ratsuh bratot kami ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten yasa pendhapa. Cekap semanten crita kula dalu punika rawon lepat kula pribadi lan sak kanca nyuwun pangapura, Ndara.